Udan sangka lor tak tolak melayu ngalor. Udan sangka kulon tak tolak melayu ngulon. Terus? Udan sangka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngundange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahi Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Niku. Nggih. Selanjutnya D. Dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, cocok. Niku wong sak keluarga. Nggih, terakhir sa. Ben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedetel. Ning mboten dados napa Mas. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Begiki adil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teka rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang Jayeng Bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetep wayangan ning digilir, bisa uga ning tempel, ning input, terus ganti ning Cepet Utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakat mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan. Amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang tahun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahya, dalem. Enengku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho, kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Lho, tukang terop kok iso ngedukne udan. Oh iya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Modar iki. Wis niki mau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas, ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan. Wonten Bu Camat, Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo, padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah.
Bareng ngono iso mikir. Heeh. Ya. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahya Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak De. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Panaraga. Terus sa. Saben wayah sela diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan slamet donya slamet akhirat. Terus ri. Rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dhateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Urung mesti to, Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok, Mas. Oh iya. Wis sampean lek ora bayi. Ayo. Ya wis bar bayi iki, Mas. Ayo, su, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas. Tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki. Cerdas tenan. Tenan to? Sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Kadang kala sembako ya diotot. Niku kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Nah iya. Goro-goro ya sembako tak slentengne kok, Mas. Ah iya. Kok ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten to? Mboten wonten. Yang kedua kat. Kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku sik to, Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah kok sik urung rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Iki keriman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ya ora enek Mas arep macet kene ya mikir kok. Wow, jenengan nggih ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahya nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahya. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Monggo. Ayo ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Lha sebabe? Brahman. Oh, nyombor ya. Nyombor sik. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedak pur. Siap. Terus pokoke. Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Ayo. Jong adeg nembang ta, Ti? Wek.
Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Mas. Bar selo apa? Lokang besar. Besar biasane apa? Yo dibeleh lho, Mas. Nggih korban. Belah sapa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibelah. Nruduk kowe kuwi. Lha ngopo kok nruduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, selamat. Wedi lek kleru sebut. Lah aku tak halus-halus ning ngene bake joget aku. Wek cah-cah yo sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten nggih. Iki mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang. Wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahya. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok, yulusi. Kono sik. Yayu mau jere sapi arep dibeleh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Katuran pinarak panjenengan sak kanca. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun membawa seni wayang semakin nguncara sak Nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet nggih to. Bu Camat nggih pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payai para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan iki nggih. Saestu. Angel lho Pak, tahun niki mumet lho Pak Estu, mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wau mlebet mboten saged sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Mbah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih, niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahane sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup rong apa. Ya bener kuwi, bener kuwi. Jan perso to. Lah ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 esuk. Sampe ora ngerti to. Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik. Nggih. Maki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekon agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makane Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya ngoten. Iso-iso lho aku ya ora gawe apa-apa tane daster tok. Pak Sumawan langsung jujuk neng kandang ya an. Aku mau ngeres ngawut ya orang. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku Camate Anggun. cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenang kok ya. Ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah wertekno. Siti Hanifah.
Siti kuwi tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun iki bocah mat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah ada wayangan bersih desa. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Ora enak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula wayangan te kecamatan. Nggih. Lek nggen kula Karanganyar mriku niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, wonten pariwisata. Wah, hebat memang luar biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat, pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to. Cobi ditawari penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh, pareng masalah. Pak Lurah yang fane kata lho nggih. Kula sing mriki. Oh nggih nggih Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun pinggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenang. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Wong los wong sugih kabeh iki. Amin. Yo monggo nyumbangkaken sinten ingkang dipun timbali riyen. Sekawan langsung. Ayo. Wiwit saking Mbak Tri Astuti terus Mbak Dian, Mbak Birgita kali Mbak Winong coba kaya apa. Ya awake dhewe disene kene. Oh, bapakku ki yo Lucy. Dalam. Kok Mbah Wan nek bayar penging jam 5 lho. Lah nyapa? Ya bahaya neh mau ngejob wis jam 5 kok. Mbah Mawan tak pengini omahku. Wedhus ku bungak-bungak neh kok. Monggo diaturaken lestari semoga tali silaturahim warga masyarakat Purwosari tetap lestari abadi sepanjang masa. Terima kasih. Mohon izin Pak Dalang. Nggih, Mbak. Niki kula kalih gareng di SMS. Jenengan mboten pirsa to. Masyarakat mriki niku pun kangen suwantene Bu Kesi. Lah, lek nenggani kaconten wau. Biasane Bu mboten kentang sak lagu jenengan bagei. Sir kula ajeng kula nembang setengah papat engko ngono. Lah niki sing pentingane Piyai Ponorogo niku Bu Kesi lek kadung bawa wis bojoku ndelok teko esuk kok. Wah, tenan niku. Kandhani lho napa melih. Percaya nggih to Pak nggih? Lho aku ngapusi. Kula kenten lek pun mboten seneng ya. Piye jan? Tak kira sing seneng lek mung kula tok ngono maksudnya. Jenengan iki piye? Ya Bu Kesi nglegani Kyai kene. Nggih, monggo. Kuwangen iki kembang kakung-kakung sedaya kalih swanten panjenengan. Apa sayang? Nggih mawon nggih. Hah? Lho jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon nggih. Jumeneng Mbak Kesi niki lho aku kok diseneni bapak. Bu Kesi, nuwun sewu Ibu. Suara terbanyak nggih Bu nggih. Nuwun sewu. Niki Bu Kesi jumeneng napa lenggah? Lenggah napa jumeneng? Kaya neng omah lebu kuwi nang jumenengke. Pokok Piyai Ponorogo niku rata Pak Yoyo. Sing remen senior nggih kathah, junior nggih kathah. Ngoten lho. Dadi sama rata. Terima kasih nggih. Monggo jeng. Sing kula ajeng kula imbungin gara-gara engko. Niki wis bisiki kula malah dicani kula. Ya jumeneng Bu Kesi. Rapopo nggih. Bu Kesi. Mumpung jarike anyar niki nggih. Janok yo. Tenang ya. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun Terusan ya ngono kuwi tayune dalem. Iki mau nyeluk bojone dhewe sayang iki ya pas ae lek bojone wong celuk sayang iki masalah. Biasane gugur ngono. Aku dadi baygon yang saiki Bu. Kowe sinden bengak-bengak tak lole gedang goreng.
Muga-muga katresnanmu karo aku lahir batin tenan. Disekseni karo warga masyarakat Purwosari ing dalu niki. Bapak Ibu nyuwun donga panjenengan nggih, mugi-mugi Pak Dalang Cahya Kuntadi menika anggenipun tresnani kula lahir batin nggih Pak, Bu. Sebab adatipun ngeten Bapak Ibu, dalang niku dalang menawi mulai kondang laris tur ganteng enom tanggapane larang. Godha telung perkara niku sing mboten saged dikipataken. Godhane bondo saged, godaning pangkat saged, ning godane wanita ayu. Berat niku berat. Wah, Mas Cahya. Apa? Sami kula. Kok iso? Nggih niku kok padha kok ya. Aku manggon mburi dhewe ya ngono kok ya. Dadi sampean tak weling. Ya kayak nembang Bu sih. Arep weling apa? Tak seksekne karo warga masyarakat Ponorogo, khususipun Purwosari, angger mengke Pak Cahya Kuntadi sering tanggapan teng mriki kok nganti krungu Pak Cahya duwe demenan teng Ponorogo. Tak ketok tenan pendeke. Yuk kesi. Tenan dalem-dalem. Kula ke saestu, kula niku tentang tresno karo Mas Cahya niku luar biasa. Mboten kulino jenenge Pak Cahya ki selingkuh. Alhamdulillah. Mboten kulino Pak Cahya niku pacaran. Mboten kulino Pak Cahya niku dolanan wong wedok. Saksine lho. Saking primpene kok. Saya mau mburi ra penak padha ngobongke wong omah-omah lho. Mboten tegeseke pripen jaga rumah tanggane jenengan. Sampeyan kudune mbelani aku, nuwun sewu elek-elek ya. Kula niki Pak kula Mbah Sukron lah ya kaji. Kaya mubalek ya to. Terus anggen kula mamah karo sampean aja kuwatir Bu Gesi. Anake dhewe wis papat to. Papat, manak papat aku isan. Ayo papat to. Dadi watakku piye omah-omah wis pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun kan apal karo watakku. Apal. Karo lagianku apal to. Apal. Kapan seorang Cahya Kuntadi jaraki wong wedok liya yen nenek sampeyan? Ora tau. Bu Ibu, sampean trimo enggak le Pak Cahya Kuntadi duwe pacar ning kene Ibu? Khusus kali Bu Kesi nggih Bu nggih. Ya, tenan aja njaraki cah wedok wis mbok ponakamu ki Winong ki ayu, Brigita ki ayu wis menepno atimu Pak ben rumah tanggane awake awet, awake dhewe lek ngembangke kesenian ngrembaka ning ngendi-ngendi. Ngono ya Pak ya? Ora arep njaraki wong wedok aku iya. Njaraki apri ya aku. Kuwi banci. Khusus warga masyarakat Purwosari, kula badhe nembangaken karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwanda, mara sepuh kula. Langgam Sri Huning Mustika Tuban. Pripun Bapak Ibu? Wah, Mbak istriku penggemarnya sik akeh Mbak Lucy. Iki aku nilai ketingin lho iki biyen jare ora Purwosari. Sampai ora tau wadus lali kok niki. Lho, mendino ora tau prei kok. Awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene iki kaya omah. Dados piyayi Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandhang kula. Kula nalika tasik SMA niku tumut Mbah Yatno, dalang guru kula, omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning angger wong Ponorogo ngejob sampean telepon sampean dinyang kok uangele ram sampean. Mas, ki sing marai grogi ki aku ya gur kuwi. Heeh to. Ya kuwi sing marai grogi ki buka sik dinyang angele ram. Ora. Oh, iki nang dalang ngetop. Ayo. Nggih, rupa nggawa turung niki wae lho sembodone piyai Ponorogo. Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh nggih, nggih, wis bejone jenengan pokok. Ora tau ngenyang loro ganti dalang ngono. Modele gerilya. Monggo Bu Kesi. Ayo. Putri kang sulestiyang warani Sri Huning Mustika Tuban Labor
apikno lemu nembang Bu Kesi mumpung sing gender iki Mas Wegik iki Mas. Mas Danang wir kok Wegik. Monggo. Tak prangkung bejane Bebelo Wiratmaya Pripun, Pak? Jos. Jos. Sae napa awon? Sae bojo kula, Pak. Alah, nang kene ngelem-ngelem, coba nang omah gawekne kopi kepaiten ngono maido. Ora, Bu, ora maido aku. Lah aku mak gekne kopi, teh ngono kuwi utawa sirup ora seneng. Senenge napa? Apalah ngono lah. Yo. Dredeg kok madang karo. Lah kok iso lho? Penake kaya ngene kok iso. Jujur suwi grak susu ret tau gendanda apa. Saking kerepe melu. Modele ya ngono kuwi. Madangkara ki ya ngono kuwi. Wah, gap-gap aku sampe wali kabeh. Kaya-kaya tulungagungan, kaya-kaya ponorogan, kaya-kaya bubrah larang. Kok jebul temuneh. Madangkara kok ya. Tenang mawon, Mbak Lusi, sing gragap mboten namung jenengan. Aja ngecek-ngecek yo, Cak. Kandhane ombak lurah mawon kula kabeh iki padha diredheke boten umum. Engko anggar bar jam 2 lek gragap kabeh dolan. Ngoten ya. Kandhane kaya catetan